Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini ku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Ketikane para ulama tafsir, nggih, ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat iku yo hakikat. Nah, misalnya urip iku yo ambekan, nggih. Urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kowe tak takoki misalnya, ta'rife mati iku piye? Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora, sampean tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek yo ضد الحياة, angger gak urip yo mati. Terus alamate mati iku nak cara medis iku misale napa, jantungnya berhenti utawi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku rungokno tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Nggih niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting. Urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini. Nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mungkin pokoknya latihan goblok sih, engkok bar goblok terus pinter. Engkok gobloknya gak masalah, yang penting ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya ora benar terus ya tahu bener. Sampean tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Ndak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya ndak mati, para nabi ya ndak mati. Sebetulnya kita pun yang fasek itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur. Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawuh ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu حياتي خير لكم ومماتي ya خير لكم. Aku mati ya apik, urip ya apik. وأما حياتي فلأسن لكم السنن. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kapundhut ya Rasulullah, ya malah penak aku nak kapundhut itu jejer Pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuanem apik, aku muji Pangeran. Nak kelakuanem elek, wong aku wis parek Pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae, mergo selain wis bakat ya ana sing jalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang no. Mulane sampai butuh napa? Ataqah kubra apa nak cara mriki sing diwacana kulhu ping akeh apa? Napa cara mriki? Apa lek? Enggak, cara mriki lho. Beda, beda. Nah, cara bahasa kitab iku ataqah. Tapi mriki beda. Ben ra mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Eh? Maksudnya ben ra mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah, wong jelas mlebu neraka kok wis difida. Berarti pede banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Difida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqoh kubro. Ataqoh itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah, itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau nganti blengoron gegem itu. Nah, sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Kula bolak-balik diundang ora tau teko, perkara niku wis ketoke ra meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasolah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, saya ulang lagi, di semua hadis sahih, Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi ra diarani hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh, jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah, Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab, maslahate ora ketemu jare ulama, tapi. Maksudnya nebak-nebak, ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma' ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen. Masyur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim ya, Ibrahim paling tinggi di langit 6. Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya ora ya, wae bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib sholat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim, Pangeran ngutus wis dipikir, dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa mat sholat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior, ya ora bantah. Cara kula nabi tak bantah, beda umat mbek umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara nabi ini kuwe ngawur, umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali ini Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kula ki nate salat sedina 300 rakaat, pisan lah tahu. Paling gak nak ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi yo mau tahu tok, aja kon terus. Lho, itu kiang-kiang kuno nak Ramadan jek kuat lho ya. Terawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23 tahajudnya, tahajud standar piro to? 12 kok dua, wah, amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13, Kang. 13 iku tahajude 12, witire siji, utawa tahajude 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12, Kang. 12 witire siji berarti 13. Berarti 23 gawe 20 sik. 20 ambek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mpun 50 kan, salat lima waktu kan 17 rakaat. Engko nek sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora buatan kok terus gak terima, guys, meneng ae napa? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh, Nabi juga manusia, boleh.